Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdi alladzi amarona bittiba'i sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa min sunnati nikahul mahbubah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsira wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasa'aluna bihi wal arham, innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, idza tazawwajal 'abdu faqad istakmala nisfatin falyattaqillaha fi nisfil baq. Amma ba'du. Janabal kurama wa masyayikhonal a'iza, datang sedayanipun para alim, para kiai, mboten ngirangi kirangipun takdim kawula. Sedaya kiai ingkang rawuh mboten saged kita sebat setunggalan setunggalipun. Ki sepindah ki njogo adab, ping pindho ya jujur ora pati apal, Pak. Tapi sanadipun Syekh Abdullah bin Husain bin Tohir bin Muhammad bin Hasin, kuwi sing penting kiai-kiai sing do gelem tak di musyairilah ngramekno agamane Gusti Allah. Dalane nggih monggo. Nek tiru solihin nggih dalan NU. Ana sing gunake dalan Muhammad dia, ana sing gunake Rifa'iyah, monggo lah. Sing penting bersatu. Jenenge al-mawadi'u allati yuqamu fi hadin. Kiai-kiai sing ora do milih nggon. Dadi lamun wong NU ora dadi pengurus ora apa-apa. Ora usah jengkel. Duwe murid papat ya pora. Orang imami ora apa-apa, ya ora kudu rebutan pengimaman. Jenenge al-mawadi'u allati yuqamu fi hadin. Nomor kalih Bapak Lurah sak perangkatipun ingkang kita hormati, sing banget kita dongakno ketika Rasul dawuh idza tu'iya ahadukum ilal walimah falyatiha ai bidu'ain. Dadi setiap wong diaturi walimah niku mlebune omah niku jenengan wis kudu ndongake penganten kekalih kalih sahibul hajat. Duka sahibul hajate sinten kula ya ora apal, pengantene sing arep ndongake ya ora apal. Wong nyatane ora ana buku karo polpen kene kan. Jadi ya nek ora ya turahan ulem ngono men rada pantes ngono. Iki muga-muga sahibul hajat niki diparingi berkah, ngeten nggih. Mergo wong mantu niku sampean kudu paham, Pak. Iki sing sahibul hajate namine Ibu Mudrika, pengantene Ahmad Mabrur kalih No Ayu Nur Khotijah. Niki perlu dongake, Pak. Bab sampean mrene iki ora tau mikirkan iki. Tratak ya wis dipasang, gari remis karo ngombe tok. Engko nek ana tebok-teboke apa duwe utang barang iki ora tau mikir blas. Sahibul hajat iku penting, Pak. Fal ya'tiya ai bidu'ain, didongakno. Siji lebare nutup kabeh. Mergo sahibul hajat ki pikirane mulane ket ora anteng blaso, metu longe pawon. Nyandang apa ora kaya ngono. Mikir
nggo udan apa ora, undangan sukses apa ora, kosidae kowe maning jen. Jen. Mikir estu Pak. Solehine teka apa ora ngono kowe penting. Engko arep mpani apa ngono kowe wis dipikir sanjero. Malah mau ke jan masyaallah we. Sapa kancane kula ku sing krungu nang granggang grenggeng sapa jenenge niki? Saya pura jati. Bu Mudrika. Ujare nyongke nek ngomong usah seru-seru wong ananyonge. Ya ora kok omas wis pernah keluarga wani apa? Kaya ora ku sing nyongkrungu, Pak. Mbok usah seru-seru. Lah kae dhewe sing tengah jawab iki, Solihin doyan kabeh. Muni kaya ngono. Ya apa sih kok juga rimbuk tekna bae. Wong nyantes kadung omasumi. Lah niki sedaya muga-muga pikantuk berkah nggih. Sedaya kanca-kanca saking Qasidah nggih muga-muga barokah. Sepindahan kula sampean muji syukur alhamdulillah tasih saged udud, ngrokok, ngopi, guyu, kelon, mlaku-mlaku, nyarimi, turu, kelon maning karo ngenteni mati. Wis sing seneng mawon. Dadi wong ora usah kan ngangklah ngalung, jatah sogeh ya wis ketara rai-raine kok, Pak. Dadi ora usah ngangsa nemen-nemen. Sogeh kaya ngapa ya tetep ora bakal dadi DPR terus udud sepak sepisan. Ora padha karo wong kere-kere nyong sampean kuwi. Madang ya ora pernah anggo sekop. Biasa. Presidenan nek jengkolan ya sedadal padha bae gak mumet tok. Paham nggih? Dadi mangan sami mawon Pak sampe soge para sami mawon. Madang targete nek iso ping telu ora ya pindho. Mpun tetep ya tetep anggo sendok ukurane sendok antarane DPR karo rakyat ki sami. Sendoke DPR njur popong mbukae. Mboten biasa mawon. Nek ora nek ngarip ora turu ya kaya ngene. Mun sing seneng nggih sing seneng mawon sebab nek wong ora seneng dadi an angsia halawata munajati niku wong sing arep disiso geblok endrase nang alam kubur ki wong sing tukang ngangklah ngangklo mulai sing seneng nomor kali sholawat tuki salamipun Allah muka kunjuk dateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki aturan nikah yur diderai sunnah kauliyah, fi'liyah, dan takririyah. Yang iki nikahnya kelebu sunnah, fi'liyah, nabi ya perintah, yang ngelakoni itu lho Pak. Mulai ini biaya nana cahnom ke namini Ukab bin Wada'ah. Ini kusuan kanjeng Nabi, biar Mbak Ibu ini sukih Pak. Sukih itu waras gagah. Suan kanjeng Nabi pede mawon tekan dalam Rasul ditakoni ala kazawjatun ya Ukab. Kowe wis duwe bojo apa durung? Lah ya Rasul dereng. Wah Kanjeng Nabi marah betul. Sampai ngunekke fa anta sohihun kowe ki waras iki. Anta musil kowe ki sugih. Fa idan anta min ikhwani syayatin kowe ana ora nikahi padha karo setan. Fa idan anta min ruhbatin nasara. Kowe ana ora nikahi padha karo pendetane wong Nasrani. Shiro rukum iza bukum elek elek wong we wong dudo nganggur ora nikah wa inna aradila mautakum iza bum sak temene elek elek wong mati we mati gurung di bojo we padu di bojo kabeh kok gorong we gorong ibarang we gorong sebenarnya ora we anyong barang aja gari-gari mati sing penting. Akhirnya Ukab bin Wada'ah nangis Pak. Nek ngaten mbok kula padosaken cewek mriki ya Rasul. Gampang. Akhirnya lurake cah nom namine Karimah binti Kulsum Al-Himyari dinikahke teng mriku kalih Rasulullah. Lah niki mulane nek lebar nikah ya rokatani min mutahilin khairun min sabina rokatan min wari mutahilin wong lanang kuwi nek salat rong rakaat duwe bojo kuwi luwih apik tinimbang Joko 70 rakaat wis pedot Pak wis khusuk kaya aku serambas sampe iya kok iya ora mandi
Ikin mending sing dibujuk rong rokaat. Nah kemudian dari nikah niku kan terus Rasulullah gawe keistimewaan di dalam pernikahan. Di antarane ya la aba zaujatahu, sering jikong bareng yang ngono kuwi diganjar rong polo. Jadi nek sampean gak rendeng kayangane jikong nang arep pawon karo garang sungapane, lha wis sing lanang genyong ya arep garang sing nang jurune sarung mah. Wis saling menggarang gak patang rong polo, Pak. Niku termasuk fawaidu nikah, akdomu nikah. Fa'idha akhoda nek ngemek tangan tok ngelos, kuwi patang polo. Ini seketikan jigong karo sing wadon, kuwi sampean karo sing wadon diane dimek sih Pak, dimek kaya kuwi patang polo. Kuwi lagi tangan, gorong nek sing wadon apian men apa bapakane ora kepengin kroga. Kuwi ya. Nang kroga sing di sing lanang muni nek sing dhuwur wegah. Wadah totok kak. Nono kani gini, wong tua kan tetap ingin nganggo ya. Tua hangat ingin kutangan, jadi isine dolan dewek. Belum nanti gue nakai, tapi ini patang poloh kayak gue. Wih serata terus ke, sempet ini kocap ngambung sewida, turu bareng satu serong poloh, atus bareng brol dosane. Ini gue orang nikah, orang nono fa'udho ilkoyong. Sehingga Rasul ngendikane, idha asoba kata bawaku ta'ala, mi atawa isina hasanah sekali gelem kelon bareng 120. Mulane ibadah yang favorit digemari masyarakat hanya kelon tok. Mulane akeh cah Joko-joko sing tren kelon, latihan gurung dibujuk latihan. Wonten tren ya bal-balan kae. Ono tapi kan daerah nginggil sing gelah daerah nginggil. Nang kene cok umum maksudnya daerah nginggil. Bon, kemud pengantin ini nang di jene, ya kiri ngok nang, wayam bagi pita zawujihi itba asunati rasulillah, warojain walatin solikin yat ulah, wal qiyamu bihusni riayah ala zaujah wakib dotin. Sampai narap nikah habis ditata lah. Ditata nek nyongke arep ndherekaken sunah rasul nek wonten tungkahul mar'atu limaliha wali jamaliha wali nasabiha wali diniha fa alaika bidzati tintaribat yadak. Niku kula ora arep nyinggung wong wadon. Rasul niku pernah dawuh ngeten, kowe nek nikah loro wong wadon sing netepi karakter patang perkara. Siji soge kenanggo rambatan urip. Muni dudu ten malih. Jarum muni jarum malih sampun ambil kaya penyong kae. Muni ngarit jur nunggoni ternak. Kuwi ana perubahan jene. Loro sing ayu. Marem maksudnya lho. Gawa kondangan ya pantes. Boncengna ya pantes. Nggih butuhe martabat, Pak. Bayangna nek Solihin tukang ngobot ini kuli bojone ora ayu wis kapingan jan yo ora dilecehna. Lah, ngobrasake ndelok bojone untune maju kabeh ireng tenan. Niku malah repot, Pak. Lho kula tak pilih temenan, cuman Kanjeng Nabi dawuh latung kahul mar'atu limaliha fala alamalaha yudhiya. Ketika wong lanang loro bojo kok soge, njur sugihe piyambake ora tau ngaji. Iki alamat bobrok lanange, Pak. Sehingga nek bojo soge ora tau ngaji niku diatur karo sing wadon uripe. Niku paling elek-eleke wong. Jare Kanjeng Nabi, halakati rijal khina atau ati nisa. Remuke ngungkuli pecerene wuyuy wong lanang sing uripe dator karo bojo wadon. Wis paling ngeri niku. Udut roko ora oleh. Tahlilan berkate kon ngedol ya. Nggih, anut bae apa ora nemen. Wong tahlilan keberkate didol kok nggih. Kon masjid nggih, kon ngadang sayur ya nggih.
kon ngeterakan TK bekiri wadon kabeh lanang dhewek bedangguru kaya celengan ra anteng anut wis ngeri arep gawe sari minggodok kok ngenteni bojone turu kok dia merem kok ngurung kreseke sanu ya madang arep tantu getak beras larang lawe jare Kanjeng Nabi wayat habari jal watap kondisa nek wong lanang uripe wis datur sing wadon rata-rata jare Kanjeng Nabi mboten kula lanange mati dingin Allahumma wis porah amin wong pengen ngarep-arep kan bisian gak mau wadon gak porah cangkem-cangkeme dhewek bareng niki akibat wong lanang loro bojo sogeh ora tau ngaji Pak. Bayangke apa ora perih nek wadon wis muni. Wes, hitung-hitungan Pak, ya anak loro. Honda nyong sing tuku, omah nyong sing dandani kabeh. Pekarangan samping bapak sing bayar. Kowe mrene gawe katok-tok, apa ora rembes sampean? Gering-gering temenan. Cok ana wadon kaya mulane rungokaken nek soleh ngaji. Sekali wong wadon gak kecap wong lanang kaya ngono latang fa'u sholatuha wa saumaha wa hajjaha wa umrotaha wa jami ibadatiha wong wadon sekali celatu ngelarani atine wong lanang sholato yuk usi buta kabeh batuke ora butuh pangeran kajio ora bakal butuh umrah umpreh ming bilang-bilang plesetok ning Mekah walaupun mahrib manggul sajadah soboh mekol rokoh wiridan mengpasar tapi orang salin ini gini seragam muslimat loh orang kanggo gudal jaran kabeh gitu mulanya rungokakan temenan ketika wong wadon wong lanang wis dunek kaya ngono makin repot iki salai wong lanang dunek dunek ke kowe mrene nggawa katok-tok. Endi? Nggawa apa? Ini sampean sing cerdas. Lah ya ho oma. Lamun nyoba diparingi soge duwe Honda duwe apa ya. Tapi nek ora duwe sing nang jerone katok ya kowe ora gelem nek iki. Kowe iki nek krungu ya ngono kak gelem beker seneng teman iki. Wis tau weruh apa? Sak kowe gelem ora nang? Sugih kaya apa orang duwe sing nang jerone kathok. Argo ngopo dunya kowe? Apa ora numpake PCX bae ora ora sih. Weh nomor loro. Wala tungkahul mar'atu li jamaliha fala ala jamala kayur diha. Aja pisan nikah wong wadon ayu sing ora tau ngaji. Kowe coke gawe ati nih wong lanang temenan mulai ribet nih wong wadon dini wajah ayu si jine orang noto ati ini dosa nih tambah temenan takok nabongke kura gelem waryoto kura gelem orang wiluang wilung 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 be milih sing kaya ngapa we akibat wong wadon ayu ratau ngaji tur dalam hukum fikih madhab sapi wong wadon kocap ayu niku rawan Pak ketika keluar dari rumah niku menimbulkan fitnah niku bahaya aktore iki mahkum bae iki niku sampeyan wadon kuwi maka wong wadon ayu kudu diwajibaken nganggo cadar men metuke aman maksude mulai disebut nang fikih wa mimma asil aini nadur rajuli ila ajnabiyati wa aksuhu setengah saking maksiate wong lanang mripat kuwi wong lanang ndelokna wong wadon barang weruh di batin ya Allah ayu teman putih teman ya kayak pohon caki bae ya Allah kayak beras nampat persis kayak ngapa dong robue lha niku dadi akibat ayu we iki yang ini termasuk kudu cadaran sak iki repot Kak nek sing kuwi ya ora usah cadaran ora usah yang ngono biasa tok-tok pikang. Jadi maksudnya wajah-wajah biasa itu. Maka wong wajah-wajah ora ayu kuwi termasuk siji aman dosane sithik, ora bakal selingkuh. Sebab sing selingkuh ora ana.
Loro ditinggal mati ya alhamdulillah seprene aman. Iki ora penting nih ayu Pak. Wali nasabiya keturunan, wali dinia agama. Dari empat kuwe nek sesarabanan nih durung muncul Pak. Sekabupaten Batang. Soge, wayu, turunane wong ahli-ahli ibadah, terusane nasab-nasab apik, terus agamane kuat. Ini longkone ora karuan. Donge pas ono mesti ora gelem takokna. Wisi paling angel kaya ngono Pak. Mulane kadang bocah ayu nemen, ora geblekan iki ngomahe we. Bapakane bar maca ulem tetep mriyang, gredak-gredak ngono. Banget. Setiap tenggerges mesti kenapa Kang? Nyong lebar maca ulem ya terus si kayang ini gembur raine iki. Berarti ora geblek. Wayu nemen, kadang lenjae ora karuan ya manis udut karo kudang antok nang banyu putih kayang ini ora jengkel. Ayu tapi ora bisa ngreksa agama. Nyong kerap weruh kok enggak yang guyu apa. Nah niku lah makan jur ngene Kang Mabrur. Fa'alaika bidzati din taribat yadak. Dari semua sokondol soke nasab dunya keturunan ayu keri. Sing penting wong wadon sing ngreksa imane. Nasab ku digawe rezeki kuwi bakale nusul dhewe. Maka Rasul dawuh, "Iltamisu rizqa binika." Kowe arep sugih kene wis nikah. Longko Pak Joko kuwi sugih niku. Rata-rata niku yo sing duwe bis, duwe mobil, duwe napa niku wonge duwe bojo. Longko Joko usaha sukses, longko kena diitung. Maka iltamisu rizqa binika. Carilah rezeki satu dengan jalan nikah. Ngono rezeki ini ditambah. Dan mulane nikah niku termasuk barokatan. Cuman akdomo nikahi barokatan aisyaruhu mu'natan. Nikah sing paling top disenengi Kanjeng Nabi sing sederhana. Engko nek arep nukoke kualong sing gedhe Honda bareng kok lebar nikah. Nek nanggon panggungmu sing biasa-biasa mawon sederhana. Ana coke pernikahan sing mangan-mangan jo dheweke jenenge apa sing ngisi kotak wadah nana duwite iki lho. Resesi. Resesinan ya. Kowe ora seneng kula Pak, nang kitab ora nana, ngentek-ngentekna Kak. Lah sakjane di anak kayang ngono nikah gedhen-gedhenan, ngene panggungi 50 meter sing rewang wong 40. Nang panggung ana sekopi karo ereking. Kuwi umate Kanjeng Nabi ora sugih kabeh, Pak. Ketika pas anak rondo seneng cah wadon kadul kenal karo Tuti, wah. Wis Mas kawine piro? 50. Mundur-mundur temenan, Kak. Maka Kanjeng Nabi ngendikane a'dhamu nikah barokatan, aisyaruhu mu'natan. Umatku paling tak senengi nek nikah kuwi sederhana, terjangkau kabeh. Ulana sing gaya mas dengan mas kawin seperangkat alat tukang sipatan petik bor keker pendel pasah kaya kuwi malah apik timbang seperangkat alat salat umpaling rokoh nang lempung bojone kula tuku 300 wis lah nggo sembayang wae sah nemen Kak, bisa khusuk nemen. Seperangkat alat tukang oleh malah larang pasai genah 3 juta sing steel bagai larang. Dan iku mulane nikah sing paling apik akdomo nikahi barokatan aisyaruhu mu'natan. Paling apik nikahke ragate ora akeh-akeh. Mulane iki Sohibul Hajat mau maturke jane basa-basi menawi terganggu selama beberapa hari. Iya nono terganggu wis anak akad suluh perdamaian kocak wong mantuke son kosidah bareng ora masalah Pak. Omah cilik nyewa dalan umum ditebas nggo mantu ora masalah nang kita. Enggak apa-apa. Sampeyan ora ana komplain muni mantu kok sone dadul mbudheki wong turu. Ora ana wong turu kebudhegan mesti melek dheweke mulane kaya ngono kuwe. Nek turu mono ya tiwene ilang pe ora. Ngono kok kebudhegayaten mbudheki wong turu. Nah, cuma nek dalam madhab-madhab toreko, nek wong mantu kok ulem-ulem niku haram. Ora kena. Tapi jenengan nek jogot sing toreko utane haram ya ora notop.
oleh nganggo fekeh wasul kuwair wis dadi umum nek wong mantuke ulem-ulem ngumpulna sedulur. Lah tapi mulane haram ki nang toreko sebab rata-rata wong menyebar ulem ki arep ngenai bingunge masyarakat. Ora ana wong sarabanan wong waton oleh ulem terus ini keloni matur nuwun Gusti ya Allah. Wah, muga-muga engko sore oleh maning ah. Terus putu keloni maning uleme kayangan ya Allah, mbok terus poh kowe ora ana Pak. Yang ini mulai haram kowe. Sapa jeneng iki? Ora mabrur ibu niki. Tulisan-tulisan kaya kangelan ya. Mudrikah wae. Maning, ya niku dadi. Ya terus-terus bae piye ge. Lah akhire ngamal wong sarabanan ngamal ora krana Allah. Ora duwe duit lampu utang, ora mangkat kepethukan mudrikah nalepo apa ora isin sampean. Nah, akhire ngamal sing ora krana Gusti dadi haram, Pak. Sebab iki repot. Ya ora ngono wong sarabanan ka arep kondangan ka nang arep lawang wudu wis a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim nawaitul kondangan lillahi ta'ala. Ora ngono nawaitul kondangan lillahi ta'ala iku rong tumon kan piye. Maring nek wong wadon harame telu. Siji sedekah ngamal kondangan ora patok ikhlas loro rai ping telu ngopres. Nanggone ki ngopres. Sampeyan wis kondangan nek Mbak Yu kondangan wingi. Lah ora mejaji gergeran yo. Insyaallah nyoki njunjung berkat ki wis ancang-ancang. Ngerti niki andep wis tata ancang-ancang madal ya. Jebul malah nyong sing kontal dhewe. Piye Pak delok Pak 50.000 Pak. Sehari meloroh. Karo gulane seperapat karo hatari siji. Ya wis nyakon peranake sapa apa ora haram kaya ngono ku. Mbok meneng cangkeme kondanganku. Haram ping telu nyuduki. Piye te? Sih. Kowe iki ora masalah iwak sing cilik, ora masalah iwak tipis, masalah peso pesenan. Kowe kan landhep nemen. Ya oh ya panjenengan masyaallah. Tapi we cilike sabi lanang nyong krungu. Lah sampe sabi lanang. Lah kowe kentangi nang sandinge wong. Ya nyatane wong tipis wong. Tapi ya mbroh niat ngapa yu ah. Mbak Yu wingi mrene sore mrene ya amplok ronge res ditombok be ora kusi mangap Pak. Wijur tipis sepinten Pak. Wi wong wadon rata cangkem kaya ngono kowe, umbres. Kowe dadi haram kowe lah. Ngucinah nyumbangi mbok banyu nang Blumbang pun rampung. Pon iki sing ati-ati nggih. Kewajiban sampeyan. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa qudukan nasu wal hijarah. Alaika malaikatun ghilatun syidatul la yasunallaha ma amarakum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sampai lebar nikah ki dituntut Allah. Bujuwi kudu diwulang agama. Pertama, asadun nasi adaban yaumal kiamah rojulun amkan aku. Asadun nasi adaban yaumal kiamah manjagila ahluku. Siksa terberat kuwi besok nang alam kubur sampai dino kiamat. Wong lanang nikah duwe bojo karo anak tapi mati orang ngerti ngaji Pak. Wah paling ngeri nih. Walau karena aliman senajan bapak ane alim, maka jur nikah jadi rojain waladin solihin yatula. Harus diwajibi noto ati bahwa saya nikah itu ya Allah ikut Rasul. Kata Rasul rojain waladin solihin yatula. Anak saya harus bisa ngaji. Wong bisa ngaji wong tuane kak mati dari hasil nikah yang sah razaqahu wa ta'ala syafa'atah. Dadi wong tuane goblok kaya ngapa kok cap mati duwe anak kok bisa ngaji hasil nikah rontok dosane teng alam kubur. Ora bakal nyinggol siksa Pak. Cara malaikat Jibril ya langsung Muhammad yarfa'u wa hul adab anil abad bitu wa ilahiyah.
Umat sampean nek duwe anak bisa ngaji mati, ora bakal disiksa. Allahumma amin apane? Ya hadiske ora dimodali amin. Anake nang TP iki mati napa ora wong. Anake boroh sepene gorong bali kan. Aman amin iki ora ketan kana, Pak. Maka sampean nek kadung bodho barang anak nang pondok pan nang TP iki terus-terus napa bodhone ora kaniki. Aman. Allah ke paling rikuh nyiksa wong tua sementara anake nang donyane tahu ayat Quran. Iku mulane disebut rojain walatin sholihin yakulah. Dari nikah itu adalah loro keturunan sing bisa saleh lan salehah. Niku nek ora nikah mboten saged, Pak. Nomor loro sampe mau mulang sing penting ya. Cara wudu, ngubah tangan sak dhuwur sekut. Ngundang arep yang beb no ngomong duit iki akeh. Ana istuwe biangamu ngono wis gedhe ngumbah sikil kudu sak dhuwur pola salat no syaraté salat 8 rukuné 17 begitu lo qalbi fi'li kauli ngadeg kaya ngene takbir kudu sing bener kaya ngene ora kana kok dhuwur nemen lah yo nek kaya ngene ana sing weruh ra gelange yo ora ana kaitan karo gelang kepriye Pak umpamane nyong kak salat kak ngajungi kak loro haram ora kena ah nek siji ya gelang sing loro ana sing weruh nungan codol kaya loro ya malah haram. Iki wong lanang bimbing saat lagi M ya Allah kowe wis atus Pak Guru ditunggoni atus pertama kowe bener apa ora. Masalahe nek sampe wong nek wong lanang ke nanggung dosane wong wadon karo anak Pak. Tapi nek wong wadon ora iso nanggung dosane wong wadon lanang. Mulane wong wadon tugase wanusilahu notorito. Badane wong wadon muni kaya ngene. Pak, akhir-akhir ini sampai selama kerep kula nomor wis oleh apa baik kaji ping pira duwite pirang kandi ditemotaken wis pirang kandi sebab nang kitab Pak ana wong tukang kabilan kaya ngono kuwi zaman kurang 3 wulan ujiane paling berat. Wakila salah sanatin 3 tahun arep diresiki dening Allah karena wis kontek Quran lepus medeni mbok lirian Pak lirian iki kaya ngono kuwi wadon wis ora dosa ketika lanake gendodro bae kok dienggo futsal malaikat nang akhirat wadon ora katut kaya ngono kuwi karo takon Pak sampean agamane apa asine iki ya Islam Pak. Islam ki ana Ramadan barang ora sawal terus. Saman kak adat udut bae keprige. Wis sing penting wanusila notorito niku kak. Karo sampeyan kuwi asine apa kuping kuwi ngrungu apa keprige anak adzan ki badhir iki Jumatan barang Pak. Angkopiah adus kok ora mangkat ya ora dosa miku. Sing penting notorito terus. Lah tapi ini wong lanang wes kocap mantaro ke man jahila ahluku setiap wong wadon sampai bodho ora gelem didik ya tetep gedung akhirat terus Pak kacori terus iku repot temenan ini wong lanang ya Allah ngeri temenan Pak mesake ndelok tapi wadon diwene berat meteng barang meteng nyongcok donge bali ngaji cok rembes temenan kana nangis kuli ya Allah Gusti mulane jari kanjeng Nabi uqul walidaini latang fa usolatu wasim wa taatu. Ana wong apal Quran kaji paribasan kaya ngapa amale gedhe. Siji tok medhit karo wong tuwa nglarake wong tuwa lebar ora butuh Gusti Allah. Salat kok si bathuke kaya soklireng dendeng lho sajadahe tuku nang ndi apa kok kali ora butuh Gusti Allah siji tok nglarani wong tuwa. Mulane kula dengel bareng ngaji ora namung si rembes ya Allah. Yah mene kak akeh wong larani wong tua anak kon ora bendune Allah teko temenan mung sirah semene kak mbiyen metu ngabah bolongan semono nemen nyong kerep dituduhi dong pas bareng ngaji kuwi sampean usah guyu wong hiburane kuwi mlul nyong goro nonton jaran kepang sember jadwal karnaval ora tau weruh kula nek sampean mono wong bebas temen wayang ya nonton bioskop wayang karnaval yang kejadwale Rebo jam pertama Kamis baju putih Senin Lempong ngapal nemen kak
Kula ora wayang waton nonton sembara pamane kak ngrumah pohon mung si kucing si asu si blas ora to para. Anane hiburane to duwe kuwe dite maning-maning ya mateng maning-maning mah. Ya pancen wis bejane kula, Pak. Pon sampean nomelono sing pertama mulang. Cuman nek mulang carane kaya ngono nek adus oh kowe nek adus M rukuni ana loro. Siji niat loro kudu banyune meratani badan no. Biur sing rata kabeh. Aja nggo sabun, aja sampo ora sah. Mergo nek banyu kurang rata, Pak, ndhuwur disamponi, nggo banyu sing mili dadi banyu sabun. Ora sah adus M adus nifas wiladah utawa adus barjima niku diteliti. Lah nek wis rata kabeh, wong wedok disunahke tongkrong. Men sungapane iki kenang banyu ngono. Barang rata kabeh rampung nek arep samponan setelah mandi niku tugasi wong lanang. Loro wa rajulun ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun ar-ra'iyatihi hal wa faqum huququm min nafaqatin wa kiswatin. Niki nggo omong orang kok kaya Mas Mabrur tok. Wong lanang kuwi nek lebar nikah kudu al-harakatu, obah tangan sikil kerja. Kul kulu ya malu ala sabilati. Jari Allah ya ayyuhan nas kulu mimma fil adi halalan taiba wala tatabi khutuwati setan. Kowe dadi wong lanang duwe anak bojo kudu loro empan. Rasulullah ya boro dagang ya boro angon wedhus, sahabat Umar ya dagang, sahabat Utsman ya dagang nang Madinah. Niku ora kena wiridan terus sampean duwe bojo kak maning-maning idza waqati laisal qulu khafidu turuq ya Rahman ya Rahim ya Allah. Ora bakal metu dhuwit. Wong wadon ki ora seneng karo tasbih terbang bareng ora seneng manakib. Saman meleh ndi yo? Sekali tasbih karo manakib karo abang-abang lima gambar Soekarno kae. Iya tetep duit, Kak. Memang aturane kaya ngono, Kak. Masa kak bocah nang gembor-gembor terus langsung nyah dolanan tasbih Mas ora warga. Ya ora bakal warga. Kondangan nganggo tasbih ya ora warga. Masa nyumbang perjanji bareng nggo ngapa? Ini kutu al-harokatu barokatun obah. Maka yajibu ala jami ilmu kalafina moro atul halal wal harob. Setelah nikah cara luru empan. Gue ngempani anak bojo kutu jogo sing sampai ojo kusi sing haram. Mereka termasuk dosa gede niku ya mangan barang haram. Sehingga Rasul nek cara gojloke yuk saruna ala suratil khonaziri wahum ahlu sufti. Wong lanang lu rezeki haram kowe besok digiring sak keluarga rupane babi kabeh. Ngeri niki. Niki dereng napa-napa. Dereng dikutip teng hadis kululah min nabata min haramin. Awak niku kocap tumbuhe saka daging loro sing barang haram. Niku nerakane diwajibaken, Pak, karena susah buange. Nek katung dadi darah kali daging niku susah. Lah nek dosane wong ninggal sholat tobat ngecat lah nek kate mangan barang haram dadi darah. Oh, sampean aja takon dosane susah, Pak, cara guwangane. Lah nek wong judi mendem nyolong ninggal sholat niku istighfar mecat nelongso ora ana jombalan iki selesai. Lah ketika lurumpan haram nggo tuku beras jejelakan anak bojo dadi daging. Wassalamualaikum niku wis mulai ngeri. Maka sing hati-hati lah haram ki ora kudu nyolong ngawur yo haram. Contoh wal khosu haramun fil bui wa sunai. Mulane cara wong dagang kudune baik mustari mapek sehat ijab kabul sampe dagang. Duwe pelem pete lagi pendul aja muni didol nganggo akad ijarah. Kang kene duwe pete lagi pendul mana disewanen sepiro setahun. Lah piro we sejuta bayar halal. Aja muni mana dituku, Pak. Bak mangke syarat repot, baik wong sing adol mustari sing tuku mabik barangnya harus sudah ada. Lha nek wis pendul barang kok ya kena karuan bayar pendule langsung dipet, tapi kan ora mungkin. Nggo ngopo pendule? Mulane ngati-ati. Wong transaksi duit utang piutang dadi riba pe pirang-pirang. Yuk nyong utang duit 500 yuk, sejuta yuk. Anu gua ngapa? Nambah dagang kaya ya ora masalah tapi ya anut umume ya. Nah iki mulai dadi kerek anut umume. Lah kepriye ya kuwi mak nampane iki 900 sing satu nggo administ lombok administrasi atimana-mana
Engko nek setahun ya anake dadi wene. Lha iki kerek campur babi jenenge. Kleri kuwi njogot bunga sing mengatas apa sing menurun? Apa sing kor? Bro, apa kowe ilmu apa nak? Kitab apa kowe? Utange cara kaya ngene. Umpamane gak jenengan utang karo solehin, soalnya utang duitnya 1 juta sol. Ya, wis rampung transaksi wis nang kitab. Nono tanda tangan, KTP, KK, engko nampalne ukur semene, titeni besok Pak, nek ora percaya sampean. Dari riba itu tidak hanya anak transaksi yang harus ada persyaratan sing ribet ki nang kitab nopo waro utang ke anak syarat-syarat yang ngono barang. Selagi kitab enggak ada menyarankan saya ya aja gunake Pak. Bahkan nek cara nagih utang niku paling bahaya nek keras. Jari Gusti Allah nek ana sampean nagih utang. Kapan sawi kapan Rebo seminggu maning kita ke nyong ngapurane Pak Sol gorong duwe. Niku nyong kon bali wa ingkana du usratin fa nadiraton ila mae saro. Jari Allah Sol kowe nek nagih wong cara bahasane kowe nagih wong utang nek gorong duwe bali. Kowe mangan sing nang omah ikin anak. Men wa fa nadiraton ila mae saro. Men mabrur kowe jembar dengin, engko nek wis jembar kuli paringi maring, ora malah tunggoni ana disita, ana apa? Cara bang barang. Jenengan setorane niki mangsan wis telat kalih wulan, kalih setengah bulan, Pak. Kula dereng gadah, mane BRI ngeten. Iki petugas bank ya kudu. Oh, durung gadah, dereng wis ora apa-apa. Nang kantor duit walah akeh nemen. Men gunak nandingi, wis kowe karo jebak nyong tak bali ya. Wong nek ana ngabari nyong kowe kayang kono dikon pangeran. Wong nang kantor ngene ngitung piti pecet. Ter nek wong desa kan ora. Lamut kaya ngene, lamut kaya ngene. Kowe nek petugas bank bisa ngaji kaya ngono, wah suwarga kowe ya ngenteni, Pak. Tandingi ora. Tunggoni bae, Pak. Kowe sekesok sing waton metu. Bapak ane entes mau medal, medal apa? Ngkringkuk nang kelongan kau rawani metu kan? Lah iki Pak, nek gurung duwe pora. Dealer barang kaya ngkono, kocak pora setoran usah ditarik. Petugas dealer mau nih, ah gue kayak peranting arit kowe mana? Ulah nang dealer nang kono sing gurung dinggo Honda pirang-pirang. Wis kono dinggo, nyatane kowe gurung duwe. Wis jare Allah kaya ngkono. Ila masal syukur wa anta sadaqo khairul laku, soko nek utang sithik kon klilakno, wis kono go madang kowe. Mudeng ha, cara loro rezeki sing ha halal. Wis terus sawah to ndi kuli tak toto para Pak. Sintene namine? Nur Khotijah nggih. Jembrene. Mung sedhela lah ora kali ora kamen tak tutuli. Cilacap no Kemangguan tepi kula apal mriku wamra'atun ra'iyatun fi baiti zauja bi husni tadbiril ma'isati wasafaqah. Kamu punya tugas tiga no. Satu bi husni tadbiril ma'isah, pandai-pandai kelola penduitane kiye. Ora kena sampean kok kalapatu fi amina faqah malayutiku. Wong wadon kuwi nek diwenehi dhuwit sing lanang kok ngarani ora nrimo hasil keringete mabrur, sampean salat to dianggap olahraga. Maka nek dikai dhuwit gak, mah mabrur ngenehi dhuwit sedina ukur 300 poho. Madang lawuhe anane kok panggang urang. Terus kuwi apa jenenge bandeng kowe ditampa wong kuwate kuwe. Seminggu jalan-jalan tuku bakso korping 6 ya porah trimo. Trimo ya. Sebab wong wedok nek dikai dhuwit. Iki mah nyong duwe dhuwit kok 100. Alhamdulillahilladzi a'tani matur nuwun Mas, matur nuwun. Kowe padha karo maca Quran 30 juz. Tapi ketika kamu kak bicara iki Mak, Mbak 100. 100 ora melek, jembreng keadaan, beras mundhak.
Minyak Sabrina lek 15.5. Engko arek kondangan mengke mejing. Domona kabeh. Jembreng, jembreng, melek. Lah kowe nek kayang kusi Mas Mabru kusi mendekel. Tuk di zauja kusi nyinggung bojo. Illa ja'alallah lisana yaumal qiyamati sab'ina dir'a. Ilati wong wadon bakal ditarik 47 meter. Ketika ngunek ilanak melek, melek, melek. Ora kena. Estu mboten kenge. Sing wau tak aturaken sing nusilahu. Maka abdulu akmali nisa ito atu zaut utama-utamane bojo wadon iki kon taat karo bojo lanang tok setia. Nek sing Mas Mabur pesen. Mak, umpamane mak main gampang lah. Apa no nyong arep pasar kok baline sore. Tolong gak nyong lagi meme duit nang tampah. Engko nek grimis dintas kudu anut kowe. Saking jigong kak Mas Mabrur kak, ayo, ayo, kudu mangkat saiki, wong terang, kudu anut, lah mengti Mas, jaringi mbui gelang, ayo, wi kudu gelem. Sebab cara bahasa nih Kanjeng Nabi ini, waman faroha ungsan, wong lanang selalu gawe senenge bojo. Faka anama baka min khosyatillah, seperti menangis siang malam di hadapan Allah. Waman baka min khosyatillah haramahullahu ta'ala jazatu alanat. Seorang suami kok selalu membahagiakan menggawe guyu. Gawe guyu ini sampeyan tiap hari niki haram masuk neraka pak. Orang itu karo hati sing waman maroto yauman wahidan fi makata haramau jazatu alanar. Wong kaji umroh bisa mriyang sedina nang Mekah haram masuk neraka. Wong lanang podo setiap dina gelem gawe guyune bojo haram masuk neraka. Manis taro sayi anil iyali. Kemudian Mas Mabrur tiap lungong mesti bruk nang arpe sampeyan hatta wahu ta'ala dunuba sab isanatan. Dosane Mas Mabrur 70 tahun rontok ketika nek wong lanang bali ndak enggak nyangking sing dadi senenge wong wadon. Ini sama nek bali iki ya bruk bimoli rong kerdus. Bruk brambang rong kilonan. Bruk sosis. Duwite sing 300 sing kelamprah nang ini kon rogoh dhewek. Lah dosane merotoli 70 tahun. Tapi nek bali kok gawe nih gedang barang nana apa-apa nih pak. Nah mulane wong wadon kon taat karo bojo lanang sekirane anut kadar kemampuan lan keumuman. Usah berlebihan, madang ya biasa ora usah dipangku. Terus dulang kaya ngene ora usah kowe berlebihan ora ilo. Padane sing lanang san ngarit, ngono ya biasa gawe wedok usah disambut nang lawang. Tolak al-badru ora usah usah ngarit ya ditolak ahli barang. Nah niku diantai sampean napa al napa hal wafakum nek lanang hukuku mingkiswate nek wong wadon hal bi husni tadiril maisyati pandhe-pandhe jaga ekonomine wong lanang saka duit entek muni ikin ki landung ambekane. Sing paling jahatnya duit ikin muni entek ngeringi wong lanang. Loro notori nomor telu wasafaqoh ojo terlalu dikerco diplosir kudu melas liren ambekan mas ambekan ambekan ngopi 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 nyantai bae ana wong wadon sing kejem nemen darah gunungan sing lanang liren lagi kaya ngene ngantuk piye ungkurus-ungkurusanmu mbake gurung arit kaya itu. Kupinge di ya Allah iki salate ora ditampa estu niku. Lah maka dari nikah niku jenengan telung perkara melas bojo ekonomi nrimo sampean loro mulang karo loro rezeki sing terakhir gelem barokah niku inggih menika birrul walidain. Sampeyan Mas nek kare simake no Khotijah, Khotijah harus nggih. Iku ora batal jenenge mahram bil musoharoh sampai kapanpun
sampeyan nek karep bapake mabul ya ora batal. Tasih wonten mboten? Tasih? Ya malah ora batal sisan wong wis nana. Jenenge mahram bil musyawarah. Tapi nek sampeyan satu titik Allah ora batalna, nabi ora batalke, madhab sampeyan ora batalke. Nek sampean karo piye sing ora batali telu totok. Siji nek ngemek rambut, ngemek kuku, ngemek untu. Niku mboten batal nek sebudu. Mulane nek kepen nek wong wadon ngambung kan padha karo ngecup ajal aswa, padha karo kaci, maka ya ikhtiar nek wis arep sebudu nemen, arep ngambung nemen ya ikhtiar sing lanang dijembreng, nah terus untune dambung. Niku ora kanikin. Maka sampean jur dadi nafaqah, nafaqatul umudaini. Ya kowe sampean nek ibune kak wis ora iso lu duit, lakas bawa lama lawa zumanatan, mak ing kene kak wis ora iso duit, wajib nafaqahi maring ibu ibune. Siap nggih? Niku wajib no. Dadi sen ngladeni iki yo ngladeni ibu. Ora kena anak sebab nek anak kok wadho atau aman to iban fibati ketika duwe jajan kok wong tuane ora tawani sampai pengen ahramahullahu taala lidato amil jannah diharamkan mencium bau surga ketika urip amar wong tuwa wong tuane nek duwe andek nek duwe pan wong tuane ora tau ditawani iku paling bahaya ora kena sampean kok mangan bakso nang klongan kelentang-kling nang kamar pelem nduk nang kulkas digembok karo digayang ngene wah lebar temenan niku baik teng mriko teng Cilacap sampean karo sik mriku ya nek ya gawe gak kepengin jajan ditawan niku surgamu wis sampe disebut al jannatu tahta aqdamil ummahat Allahumma amin mekaten muga-muga Allah berkahi sampean kekalih dados jodho mawaddah warahmah sakinah lestari kalis ing sambi kala sumrambah dateng masyarakat sarabanan nggih muga-muga wis ngaji niki ana sing mlebu Pak wis nonot kalih niki sebul hajat mboten napa-napa nggih muga-muga kita donga sareng-sareng kagem penganten kalih kuli dilanjut no kuli arep mbang apa kowe senenge nyong ha yes. Keramat nyong senenge iki Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasuli ajmain anzil alaina barakata wal afiyah was salama wal ghina wat tuqa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tatma'innu bi qulubana wa tanfa'u bi ulumana wa taqdi bi hawaijana wa tarfa'u bi darajatina wa tahdi bi qaumana wa tukhlisu bi qulubana wa tulhimu nabiy ulumal dunyi wa tukrimu bi bisaadah wal barakah wal karamah ma adriyatina. Allahumma alibana Ahmad mabrur wa nur khotijah ya Allah kama alaf tabaina al ma'watin wa alif bainakum kama alaf tabaina adama wa hawa wa alif bainakum kama alaf tabaina musa wa sabur wa alif bainakum kama alaf tabaina ibrahim wa sarah wa alif bainakum kama alaf tabaina yusuf wa zulaikha wa alif bainakum kama alaf tabaina sayyidina muhammadin wa khadijah al kubra wa alif bainakum kama alaf tabaina sayyidina ali murtad wa fatimah zahra hasbiya rabbu minal marbubin hasbiya al khaliq minal makhluqin hasbiya santiru minal masurin hasbiya nasiru minal mansurin hasbiyalladzi wa hasbi malam yazal hasbi hasbiyallahu wa ni'mal wakil wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammadi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.